Mbak, mboten usah lho. Lah nyapa to? Sampun mboten usah, Mbak. Mboten usah. Mboten kula niku mboten marek. Mboten usah nyatong. Ya ora ki salim aku ki salim. Mbak, mboten usah saestu. Saestu pun mboten jenengan balik mawon pun. Sampun kula mboten putus. Sampun, Mbak. Pun, Mbak. Aja mbok tongkok ya kalah. Lah ngoten lho. Iya to Cak iki. Caidan. Rumah saku ngalah-ngalahi copet di tangan. Lah terus manuan nggih Mbak Asih sehat selalu panjang umurnya nggih Mbak Asih. Muga-muga dagangane lancar. Apa to bakul apa? Ada pipiku disentuh Pak Alim. Joko Alim. Ayo Pak Alim, tangyo Pak Alim. Ini semua warga masyarakat yang ada di sekitar sini, maukah kita bergoyang sama-sama? Menengok. Kalah. Yang berada di sebelah sana kita bergoyang sama-sama. Yang berada di sebelah sini ibu mau berdiri bu? Atau tidak mau ya mas? Kamu bu? Ada Mbak Putri, ada Mbak Rinpi. Ayo nekan kali ini juga. Yang berada di sebelah sini kita bergoyang bersama-sama. Asik. Apa tuh?
Ora usah dhuwur-dhuwur mampu. Cah kok. Ya, Mas Joko Mas minangkane Joko. pambutan saking Mbak Mbak Asil. Mbak Asih. Mbak Asil.